Wah, iya memang iku sing suka yang biasa-biasa. Dipanteng. Leher sama ha. Woi, tumbang dia. Wek. Hop, hop. Hop, awas. Awas. Jangan tanggung megangnya, langsung tangkap. Langsung rukuk. Ah, langsung tahan. Kakinya. Banyak liar ini. As patah tanduknya, yang tekan kali. Buah. Ini pilihan lain dan memang. Hop, hati-hati. Tahan di sini kakinya. Jeneng kerbau itu, Bang? Enggak, iki sapi. Oh, iki sapi jeneng. Yo, iki sapi liar iki, jarang diangon. Oh. Pokoke culke gawani HP, budal dhewe balik dhewe. Pantes. Yo, yang ini jadi paling ganas ini. Dhewe ngeplaki wong yo. Wong kawan sak ngonane bantu tek tumbang kabeh kok. Iya yo. Wah. Nek kambing kan dilalap sama ndek ini. Ngeri, lu sekondoki kan ketok san. Ireng ngono. Bedo ya, Pak. Bedo. Kok dicangkol? Orek dicangkol. Enggak dipotong, enggak dipotong, orek dicangkol wae ngene iki. Woi. Gua kelewatan. Si Sui kudu nggo jake. Iya, kudu nggo jake. Kayak sarapan ini kan. Kayak sarapan. Wah. Potong nih, potong. Ya urung sempat wangsit dan mau kebek keluarga mau. Ron ron ron. Tali tali ini tali. Kemana sih ki? Ganti. Wih, wih tebal iku. Tajemane ning isor. Iya. Ngantongi pisau tajemane ning dhuwur, tajemane ning isor. Allahu Akbar. Allah. Kurang mundur Pak Ali, debok e. Enggak pala pakai tali leher di sini aman itu. Tanduke ditanam. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.